Napa? Sini dong ngiyup ngono. Kok iso nyemprit? Diabani. Ora ngegrondane nyebut. Ayo Mat. Ayo Mbak, awas Mbak, ayo. Sana, ya, sana. 5 ribuan. Sana. Menggoknya sana. Menggoknya sana. Ya. Jalannya mana? Pulangnya sana. Jalannya itu. Sana, sini. Iya. Duro. Cek. Ya, wis. Ayo Mat. Yo. Mat yo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing dhuwur kan bisa apa? Sing dhuwur. Halo. Hai. I love you. Loh. Mangas to apa love you. Pokoknya dina iki aku bahagia. Masa? Iya. Bahagia apa? Aku moro-moro kene wis dinai amplop barang. Iki ora bali bae kono. Tak bali. Ya aku jane aku gumun met. Lah kok iso? Gur senajan gowo pringe payune ra jamak-jamak. Masalah. Lek rut kowe. Lek rut bakul sole iki lek. Lah kowe dapurang pring kok. Lah iya. Umahe lah jadi dapurang pring. Ya iya. Karo ndredeg to. Ning rong dino aku tak tiliki. Lah kok iso? Lek Rudi kuwi. Nek di WA ki rada mesti rada angel. Napa? Wangger suarane kok rada kasar.
Apa? Ngono ki mesti iki goreng sego goreng. Oh, Wes. Luweh. J. Ya diucapkan, Met. Nggih. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin, Met. Nggih nyuwun ngapunten menawi enten lepat eketan papat monggo. Kok cangkeme njaluk ketang papat. Kok iso Njaluk ngapura we. njaluk berapa wes? Duwe. THR. Aduh iki cah cilik. Yo cah cilik. THR. T turahan bodoh. Turahan dono. Ha babe mambu. Iya. R. Ra umum. Rada beban. Turahan babu. Yo. Kini desa ndi kene awak dhewe? Ngendi? Nanti ayo. Nanti, ayo. Ayo nanti. Pundi? Oh, nyender. Oh, genggeran. Nendero pundaku tak alus nedamu ojo sejudono duh kelekku. Tungake sih warga kene, warga bedoran. Muga-muga tambah rezekine sehat selalu ya, Bas. Lah iya. Kabeh rukun. Adik guyu. Kowe Aku mau DC karo adik-adik pojok kene. Lah kok iso? Untune maju, tau naik kono ompong. Yang luar biasa. Luar biasa walaupun hujan-hujan menonton kita. Iya. Nah iya. Adik aja dendana masuk ngae. Masain. Dik, sampean payungan, Dik. Payungan. Ayo. Kowe lho sempake wis teles. Kayak itu. Lah nek mislep ora yo ngreng golek Iya. Ya wis. Yo. Saiki dirodat sik ya. Rodat nggih. Rodate apa, Bos? Rodate. Rodate napa niki? Ayo Ayo prokonco. Yo. Ayo prokonco. Yo ngono to. Lambine bodol iki. Iya. Bukan keripik kowe iki kok. Ayo prokonco ngawelana rukune Islam ya iku 5 loro rukun kasiji bisa sira kelawan ngeji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun puasa ini negeri namanya Jambi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal dawuhe dari pengiran. Lanjut apa? Des, golek sing pojok lho Des. Love you no. Men diburu kowe. Wah. Adzan tuh, Mbah. Adzan apa, Mbah? Stop sih ya.
Sepi rasane waktu mbiyen ujul dhewe nglangut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun seneng atine di opo wis lali siramu di semono dolan karo aku pancen wis suwe ora tau ketemu wis sak mestine lali aku mumpung saiki ketemu coba tapi yo tombo kangenku kangenmu bali kok sepi rasane rupiah usul dhewe langut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun seneng atine mas kelangan ali-ali satu lekan ketambah kangen iki rasa sakiti durung buta kami bali eling nalika iku mumpung saiki ketemu jogetan temangan karo aku dadi yo tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane waktu mbiyen utul dhewe langut terus eling kancane oh jaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun seneng atine di gelang ati ali-ali sak dulet kanggo tombo kangen iki Sosok impi durung putus tangi rasa kangen wis bisa mari sepi rasane waktu mbiyen utul dhewe langut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun seneng atine di gelang ati ali-ali dulet kanggo tombo kangen iki rasa sakiti durung putus tangi rasa kangen wis bisa mari ayo terus das mubeng sa yo ai
Meneh pisane. Weh, lek 55.000. Hei. Zero. Weh. Yo. Oh alah, meru cilik-cilik ya, Des. Oh, yo, meneh. Woi. Oh. Nyalai aturan kok iki met. Dodok arep mlaku dodok. Lala Andes. Tombo saweremu Des dingin dadake payung. Rabiku asale agawe wenang. Rabiku asale agawe wenang. Namung sunat nulungi maring sembahyang. Namung sunat nulungi maring sembahyang. Nulungi maring sembahyang. Rapiku asale agawe iki aku oleh juga tra padha piye piye dijok kene joke mana sedek kene Dek maju. Nah. Mafailatun mafai Salamu alaika ya bidal anbiya ilahi Mafailatun mafai Assalamu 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 alaika ya bidal anbiya ilahi ya irfani roce kembang oh ini mubiar kumilan ojo sira mengo miturut jauh pangeran Ya irfani roce kembang Wang ini mubiar kumilan Aja sira mengo Natapi tahu
iki karepmu. Luweh kok. Des, kan rung nyanyi Des. Ayo. Biasa loh, ini. Gesel Des aku request Ya. sampean Des. Request ya. Request iki kok. Kawitaning Sinawang. Anu, Ibu kita Kartini. Walah. Kasih nyatan wae lah ya Ya. sing isane. Ning rale nganu langsung ning reve. Bian gayane kok iso-iso. Iki Aryo penggalih bos. Jreng, selak ati ya. Ya. Wakadi rabene. Ati durung lila. Iki kisahmu bengi iki. Kowe nyanding wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa. Possible semua Des. Bebasane kembang mekarana ing ati nanging dudu aku sing duweni. Saya tak lebih kabeh ae Des. Yes, berkah. Barokah. Ya. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno. Kowe sumane wong liya. Rapura. Iya. Raja sawer nyatakan ayo. Nanging atiku wis Boleh bergoyang. Tuhan. Oke. Gusti Iya. maju laru uga kowe enggal entuk gantiku. Kowe nyanding wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa. Sane kembang Mekaro aku sing wis suka mlaretno timbang atimu lara perkara satresno ora iso dipaksa. hatiku percaya Iya. yen kowe mesti Digoyang bisa ora? balekake aku sumanding. Ayo. Ora gampang Asik. Oke, ya. Aku Komen. nyukoy Komen. najan apa tak lakoni. Kasunyatane tresno kowe sumane wong liya. Ngapuran Aku Yo. dari siramu. kowe ayo. Hatiku wis dudu duwemu. Gusti tansah krungu
sumane wong liya aku lan kowe kepisah hati Krishna. Alhamdulillah met awak dhewe seleh duit kono saiki kene luwih oke. iyalah Iya. engko lak setara kene Iya 2000 ya. Ngertinya 50-50 ya 2000. Ya wis, saiki diredet sik ya engko dilagoni meneh. lu tadi mlebu kok Entek mau? tek Yalah. Tugasnya dewek luwih berat iki bar iki. Tenan bos, wis yakin. Deal. Ha iya kowe krungu salto ngono rada bubak-bunyak. 100 kok ngono ke 100.000 Des. Iya iya. Oh, Bokong iya. wis lara, bos sempok-sempok. Kancane kono dak rambut. Mula ora iso gedhe kowe. Lah ya poin. Ati. Alah. Seneng banget Mas. Ya, diredet ya. Kuwi gembol luboke. Titip ya. Titip. Tung tuh balong sing nyolong tangane pun tuh. Gendene donga, titip lali ngono. Apa malah alon-alon jale weh. Yo pasukane leboke ya. Pujanku aja mlayu saka pengarepku dadiya tombo tresno manjing ini telengi kalbuku lebone ngono kuwi ndak ora satu-satu bariki nengan ya wayangan kang leridu railang saka pikiranku wis tak lali nyatane ora bisa lali sekelikane semu tanual soko impan dulu hingga pasuryanmu liramu
wis lali nyatane ora bisa lali Sikron kayapa angayai karya bakal nane plosok tunggu sekon satu tali wondo manunggal setyo jepya dino resli sarari gumuru samyo rebut ngarso ngestu podo raunya sanoto sajuru-juru ngayai karya Sikronayaka angayai karya pakaryane prasa kumraga segun satu tali wondo manunggal setya jampya tinon asri sewa dikuburu samyara perkasa lestu podo rauna sanggata sajuru-juru ayai karya Siapkan THR Anda untuk Mas Andes dan Mas Komen. Tepuk tangan untuk Mas Andes dan Mas Komen. Boyoke cekeli. Tepuk tangan untuk Mas Andes. 1, 2, 3. Iya.
Iya, itu. Ganjel wis to. Yo THR Des. Goleki Des. Matur suwun. Cium sik olah ora. Waduh. Terima kasih. Yuk. Terima kasih yuk. Dikasih lagi saltonya Mas Andes. Nekene ana siji ke. Iya. Tepuk tangan untuk Mas Komet. Saya dong. Wes. Ho aha Kerajakan Banyuwangi Rena bengi sing tau sepi lanang wadonan nekani milanaken susah ngati lorek-lorek metune. Yo, ini pamit gini. Berikan tepuk tangan bola. Nah. Alhamdulillah jaluk pamit met. Nanti masih ada gandrungan juga. Kayak gandrungan wis siap ning mburi kono. Matur suwun sedaya mawon. Tinggal rezeki muga-muga tambah rezekine sehat selalu amin. Nggih. Heeh. Pokoke wis ngono ae. Ayo. Saya. Nggih.